isi perawan durung tau ketemu tak remengi sarungan gawe songko assalamualaikum lekono bapak imlero tak rewangi ngempet orang ngerokok macak sopan ben koyo cah pondok ilah telah sumangka lali nyoplok jare bapak aku koyo santri pekok. Kadang lurus kadang minggu dongak nopin kapok aku pengen oleh deno wis tahun-tahunan aku oleh teti preman pengen tobat tenan dan oleh bojo sing iman tobat kapok lombok kadang lurus kadang minggu dongak nopin kapok aku pengen oleh deno wis tahun-tahunan aku oleh teti preman pengen tobat tenan dan oleh bojo sing iman. Budaya senang aku susah itu tak ada gunanya buat apa susah itu tak ada gunanya gendok deno santri lulusan pondok isi perawan durung tau ketemu tak rewangi sarungan gawe songko assalamualaikum jawabe waalaikumsalam ya rewangi ngempet orang ngerokok macak sopan ben koyo yang pondok ilah telah sumangka lali nyoplok jare bapak aku koyo santri pekok. tobat kapok lombok kadang lurus kadang minggu dongak nopin kapok aku pengen oleh deno wis tahun-tahunan aku oleh dadi preman pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman Tobat kapok lombok kadang lurus kadang minggu dongak nopin kapok aku pengen oleh dino wis tahun-tahunan aku oleh dadi preman pengen tobat tenan ben oleh bojo biduan. tobat kapok lombok kadang lurus kadang minggu dongak nopin kapok aku pengen oleh dino wis tahun-tahunan aku oleh dadi preman pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman matur suwun. Nggih, santri pekok sampun katuraken tasik wonten malih napa mboten? Sampun. Nggih, lek mboten enten sing request malih kula paringi nggih, kula paringi terakhir langsung ditutup. Monggo, napa terakhir? Sesarengan eka budaya
Mendalatiku lotu metis nelesi pipiku yen pancene ora tresno mbok ya kondo kondo sing sojo pancen ditinggalke gawe gelo ati sak lawase Eka Budaya. Gedok dino santri lulusan pondok isi perawan durung tau ketemu tak rewangi sarungan gawe songko assalamualaikum lekono bapak imlero tak rewangi ngempet orang ngerokok maca sopan ben koyok cah pondok ilah telah sumongko lali nyoplok jare bapak aku koyok santri pekok kadang lurus kadang minggu dongak nopin kapok aku pengen oleh deno wis tahun-tahunan aku oleh teti preman pengen tobat tenang dan oleh bojo sing iman tobat kapok lombok kadang lurus kadang minggu dongak nopin kapok aku pengen oleh deno wis tahun-tahunan aku oleh teti preman pengen tobat tenang dan oleh bojo sing iman Eka Budaya senang aku susah itu tak ada gunanya buat apa susah itu tak ada gunanya gendok deno santri lulusan pondok isi perawan durung tau ketemu tak rewangi sarungan gawe songko assalamualaikum jawabe waalaikumsalam ya rewangi ngempet orang ngerokok maca sopan ben koyok nyang pondok ilah telah sumongko lali nyoplok cari bapak aku koyok santri pekok
bengkok dongakno ben kapok aku pengen oleh dino wis taun-taunan aku oleh dadi preman pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman tobat kapok lombok kadang lurus kadang bengkok dongakno ben kapok aku pengen oleh dino wis taun-taunan aku oleh dadi preman pengen tobat tenan ben oleh bojo biduan tobat kapok lombok kadang lurus kadang bengkok dongakno ben kapok aku pengen oleh dino wis taun-taunan aku oleh dadi preman pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman matur suwun. Nggih, santri pekok sampun katuraken. Tasik wonten malih napa mboten? Sampun. Nggih, lek mboten enten sing request malih, kula paringi kula paringi terakhir langsung ditutup. Monggo, napa terakhir? sesarengan eka budaya ning ngendi gono kunggoleki foto putih kepengin ketemu Netyen ato tak parani mung nuruti karepe ati bareng saiki ketemu kowe teko ninggalake aku kaya sinendal atiku lotu metes nelesi pipiku yen pancene ora tresno mbok ya kondo kondo sing sojo aku ora bakal gondeli kaya ngene lelakonku biyen ngopo kon dadak ketemu yen pancen ditinggalke gawe gelo ati sak lawase Surabaya kotane Jawa Timur tlatah kalau kota di kota Pelawan Surawani banyak begewut cetane Tete pawetan rapa
Dengan dialunkannya tembang Surabaya menandai berakhirnya acara Gebiar Modesu. Anda kami harap untuk tidak beranjak dulu dari tempat Anda menonton, karena berikut kita akan dihibur dalam satu sajian acara Gelak Tawa Dunia.